Babaran ojo adoh saka dalem kaputren mengko sampean meruhi dhewe dadi apa jabang ya malah ngaten kok malah pamit ya Bapak Sugeng siang sedaya kemawon. Ayo
kumpul karo aku. Ya ya ya. Ya ya ya. Tunggu tak kentung. Ya ya. Bendete manual iki. Manual dosis ya. Gatra iki ning ndi le? Gatrae kala dekeme kala ketutupan tra lagu bengok ndek kok. Buntutem ning ndi le, Tro? Nang arep apa nang nguri le, Tro? Kowe iki le, Tro. Ketak ora kowe wis ketak. Acuku ning tak jak nunggu. Oke, dalem-dalem ya Allah. Ngene iki lho. Apa lho? Senenganku ngene iki lho, urung apa-apa kok wis dicongi ngeten iki. Ya rantai, Mas Edi sing nyanyi. Oke. Dirantai digelangi rindu Mas Edi. Nyanyi. Nggih. Sugeng siang sedaya mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berpanas-panas ria iki. Nggih. Penanggihan kalih masyarakat Ngemplak lor. ngemplak rejo. Ngemplak lor iki kono warga iya, yasain. Ngemplak rejo. Niki kecamatannya Derek Pamotan nggih, Bu. Nggih, Bu. Ngono aku mangkatku kok metu lasem ya, In. Lah kok adoe, Tak kira Pamotan nggih kono aja Pamotane cedake gunem. Cedake gunem nggih, alhamdulillah. Sugeng pinanggihan masyarakat Ngemplak Rejo kalih kula sak kanca. Saking rombongan Ketoprak Wahyu Manggala. Nembe sepindah niki? Nembe sepindah niki. Wah, berarti